Ibarat wilangane angka yo ditambah malah kadang disuda yo dikaping malah kadang diporo yen dijumlah malah kadang raono. Salam menawan ubur-ubur ikan lele. Loh, sampeyan lapo, Bajo? Oh, Pak Wahid. Lapo mrene? Lapo rene, ya kok biasa ae. Sita, sampeyan iku lapo ngene-ngene barang iku? Bayangno dadi iku lho, agen 007 James Bond. Bayangno aku. Meneh aku dadi James Bond ya apa ya? Sampeyan dadi James Bond, lah gendeng ah. Lah apa James Bond blangkonan iku? Oh, ya blangkonan ge penyamarane kok ngono ah. Asline agen rahasia lho. Enggak Wahid iki man saking Boriman lho. Gledakan ndek kono tak opo rusak ta opo lho. Tak delok. Untuk aku ngene-ngene, bayangno dadi James Bond. Apa mrene? Ya ngobrol ibarat angka, Bajo, kate lapo meneh? Lho, oh iki sik riyo iki. Aja ngobrol sing ganggang. Iki wis sepuro-sepuroan lho wis mari dosane wis padha disepuro kabeh kok. Kakean ngobrol kok nambah dosa meneh kok. Ya ora, Bajo, ngobrol kok ana dosane. Sing penting ngobrol sing bermanfaat. Bermanfaat apane? Sampeyan selama iki lho ngejak gedabrus ngalor ngidul sing gak karu-karuan juntrunge. Wis males aku. Ya aja ngono, Bajo. Iki masalah ubur-ubur ikan lele. Masalah ubur-ubur ikan lele. Maksud sampean apa? Maksudku, akeh sing kudu dibahas. Ada sing kudu dibahas. Ngecipris iku wis. Males Pak Wahid. Sebagai pengamat sosial, ekonomi, budaya, dan politik, ya kudu ngecipris. Setelah Pak Wahid. Sampeyan dadi pengamat apa? Sosial apa? Ekonomi, budaya, politik. Kok yo-yo ae sampeyan iki? Loh, ya aja ngremehno, Bajo. Wong urip kudu iso beradaptasi situasi dan kondisi. Beradaptasi situasi dan kondisi. Padane bunglon ae. Ya iya anjene. Aku iki duwe ilmu bunglon, Bajo. Kadang ireng, kadang ijo ngono lho. Sak karep sampean Pak Wahid wis. Bah sampean ngomong ngene ngono wis apal aku mbek sampean wis. Te ngomong apa sajane sampean iki? Ubur-ubur ikan lele. Gubernur Jawa Timur Khofifah mlempem le. Lho, Pak Wahid, sembrono men sampean ngomong kaya gubernur Jawa Timur melempem lho. Sik sembrono yo enggak melempem. Kok iso gak mlempem iku lho? Wakeh sing ngomong jare gubernur Jawa Timur iku jare mlempem. Lho, mosok sih ana sing ngarani melempem. Lek tembem percaya aku, pipine tembem ngono. Tapi melempem mosok sih padane kerupuk ae. Ya mbok Bajo, saiki gubernur Jawa Timur dadi omongane wong akeh. Lho, ya sak lumrahe ta. Jenenge figur publik ya, pejabat publik ya dadi omongane wong akeh. Sapa ae mesti kadang ya ngomong lah. Pak Kepala Desa ya diomongi karena figur publik ya, pejabat publik, kadang wali kota, bupati, ya gubernur, nanti presiden barang kadang ya karena pejabat publik ya diomongi wong akeh biasa iku. Tapi masalah iki Bajo, omongan iku gak enak. Lho, kok iso omongan gak enak sing apa sih Pak Wahid? Iso-iso sampe iku omongan sing apa? Ono sing ngomong, jane gak becus dadi gubernur, kongkon mengundurkan diri. Lho, kok iso gak becus dadi gubernur iki lho. Lah wong nyatane dipilih lho, iki gak salah 2 periode iki ya. Oh, mosok rek milih wong sing gak becus ya gak mungkin ta. Oh, wis gak mungkin aku gak yakin aku.
Sampeyan oleh gak yakin, tapi akeh sing ngomong wong Jawa Timur akeh sing kecewa milih Kofifa. Lho, lah kok sampe ngomong ngono iku lah. Sajane apa sing dadi alasan kok kecewa iku? Soale gak ono gebrakane Bajo. Kalah mbek Kang Dedi, Gubernur Jawa Barat. Oh, lah kok dibanding-bandingno mbek Kang Dedi apa sih? Maleling lagu aku. Wong kok kaya ngene kok dibanding-bandingke, tanding-tandingke ya mesti kalah. Wis gak cocok lah, aja dibanding-bandingno sing ora-ora. Ora iso Bajo, kabeh yo kudu dibandingno. Ana sing pinter ambek ana sing gak pinter, ana sing tegas ambek sing gak tegas. Ya iku sing dadi barometer. Sik ta lah Pak Wakit. Hati-hati lek ngomong. Saruku Gubernur Kofifa iku aktif lho dhewe nang ndi-ndi aktif. Iya Bajo, tapi aktifnya di majelis pengajian, tepuk tangan, karo maca puisi. Wah, lek iku ya maklum lah Pak Wakit wong dhek kan apa wong tetuk fatayat apa ya ini ya biasa ta wong ngono ku nang majelis pengajian biasa wong jenenge wong fatayat ya. Terus lek soal tepuk tangan yo ya mungkin gembira ae Pak Wakit. Mosok wong susah apa gak tepuk omong gembira gak tepuk tangan yo apa men iki. Soal nggih puisi ya mungkin dhek iku sastrawan apa duwe jiwa seni mungkin ngono. Ah, Bajo iki. Iki masalah serius, Bajo. Iki ubur-ubur ikan lele. Oh, balik ning ubur-ubur ikan lele maneh. Wis ubur-ubur sing apa, lele sing apa? Ubur-ubur sing gak cocok ambek ikan lelene, Bajo. Setelah Pak Wakit, aduh, sampeyan diomongi ubur-ubur kan lele kok malah balik ubur-ubur gak cocok ambek ikan lelene, Pak. Maksud sampeyan apa kok tendangan balik ngene? Maksudku, omongane ora padha mbek kenyataane, Bajo. Lho, lah kok iso sampean ngomong ngarani omongane gak padha mbek kenyataane iku lho. Buktine apa? Lah waktu dia kampanye kan ngomong, kalau ada kerusakan jalan, segera lapor, dalam 1-24 jam saya akan segera atasi. Tapi kenyataannya orang. Oh, maksudnya diatasi ku melalui proses 1x24 jam dilaporno, marun dilakukan peninjauan, ngono, marun dilakukan apa diukur ta perencanaan ngono lho mungkin 1x24 jam proses. Soal kok ndandani ini ya mbo. Ya ora iso mbok ngono tok, Bajo. Wong janjine diatasi ya diatasi, ora sesuai prosedur. Wis mbo Pak Wakit wis gak paham mau mek saruku pokoke Kofifa iku pilihane warga. Di Jawa Timur kan akeh wong NU-ne ya, warga Nadiyin. Milih menang deh, pilih. Tapi gak yakin aku lagi ubur-ubur ikan lele, gak yakin aku. Setelah Bajo, di media sosial iku ruwame. Wong kaya dietrek-etrek ubur-ubur ikan lele. Ngono ya. Iya ya. Jawa Timur iku lek gak salah apa lek ngulon ngono Pacitan apa ndi yo. Ulon kono mbok Pacitan mbok ndi sampe Madura terus sampe nek cedhek Bali apa Banyuwangi. Wombo lho ya, Jawa Timur iku luas lho ya. Luas ya kinerjae ya akeh lho mesine ya. Wabot ya mikir dadi gubernur ya. Lho wong wedok e. Mikir ngono, waduh, tapi duwe wakil, duwe ana wali kota bupati, wali kota wis pembantune aman wis. Gak mungkin ubur-ubur ikan lele, sabar ae le. Sabar ae le. Rakyat iku butuh cepet le. Rakyat butuh cepet le. Iya ya, kadang rakyat wis pingine wis ndang kerja kono lho. Ojo nandi-nandi ae, ojo keluyuran ae ya. Ndang kerja nyata ngono ya. Ndang kebijakan, gebrakan iku sing nyata langsung iso di ana jelas ngono ya. Tapi yo mungkin iku pengaruh media sosial lah Pak Wakit. Asine yo gak mungkin lah lek Gubernur Jawa Timur melempem gak mungkin. Tapi lek melempem temenan yo mbo. Kira-kira lek menurut sampean Gubernur Jawa Timur iku iso sampai 5 tahun apa dipaksa mundur, Bajo? Oh ya jangan tanya saya.
Saya nggak tahu soal itu Pak Wahid. Tapi lek ubur-ubur ikan lele ya mbo. Iya ya Bajo ya. Saiki lho sing penting lah bukti lan nyatane ya. Ya wis muga-muga ae lah. Semua kondusif gak ono masalah ngono. Sabar ae wis lah, sabar. Wong sik pirang dina sih dadi gubernur kedua periode kedua iki. Sik wis 100 hari ya iki. Ya kaya ya lebih Bajo. Makane warga Jawa Timur ngenteni gebrakane. Oleh ngenteni gebrakane yo gampang. Podium lek ceramah apa pas dikek kesempatan pidato kayak meja khusus geng gebrak lah wis ah. Pidato menggebrak buah kok Pak Prabowo mbiyen lho. Buah. Eling sampean Pak Prabowo ngene, buah gebrak meja. Nah mungkin Ibu Kofifa yang ngono lek dinteni gebrakane siapno meja khusus geng gebrak. Nah, ingat ya. Buah. Nah, beres wis gebrakan wis. Bajo ya rek, dijak ngomong sing serius kok malah bagong lho. Segena sampean. Ya sembuh wae wis ora usah bahas iku wis. Kayak mang kok muter-muter tok ae, buru-buru kan lele. Sing gak nyambut gawe. Sing mlempem. Sing gak ono gebrakane. Sembuh wae wis, diteni ae wis. Bahas liyane ae. Ya Bajo, tak turuti omongane sampean. Semangkate bahas apa wis? Dina iki ikhlas aku. Oh, ngono ah. Ya wis iki wae giliranku ngomong ya. Wahid. Ayo apa meneh ya? Balik ning pembicaraan sing tak bahas. Akhir zaman. Bayo, ngletek. Kok moro kate menggo nang akhir zaman terus ya, Bajo? Oh, ya apa sampean iki? Anjene wis situasi wis akhir zaman ya dibahas akhir zaman nak ngono ah. Iki ana peristiwa sing nguatirno lho Pak Wahid. Apa sing mengkhawatirno, Bajo? Aja mengada-ngada sampean. Lho ya apa sih Pak Wahid iki? Mula sampean ikuti ya perkembangan dunia iki. Ojo jalan di tempat, ojo mek nyawang area lingkaran kecil, lingkaran besar iku lho ya diperhatikan kan zona besar e. Kalau di dunia luar itu ya apa situasi dan kondisinya diperhatikan. Dunia luar, ana kondisi apa? Ya apa sih sampean iki? Lah iku Israel wis diperangi. Hamas merangi Israel, dibelani Hezbollah. Malah dibelani Houthi Yaman. Maro Iran belani merangi pisan. Nah iki bukti zona akhir zaman lek wis Israel diperangi ku. Lah Amerika kan sekutune Israel. Waduh bingung iki apa iki terus-terusane Israel digempur dari segala penjuru Nah iki sing tak kuwatirno, Amerika menggunakan tindakan sing koyo sing wis-wis iku. Tindakan sing wis-wis, ya apa sih, Bajo? Lho, sampean lali ta. Iku Jepang Hiroshima Nagasaki kan waktu itu Jepang kan waduh koyo menguasai dunia di dijajah ya Indonesia barang. Akhirnya waduh Amerika untuk menghentikan kondisi yang membahayakan akhirnya Hiroshima Nagasaki dikai bom nuklir ya. Kayak ngono dahsate iki sing tak kuwatirno. Yaman karo Iran iso dibom nuklir ambek Amerika. Lho, masa Yaman ambek Iran iso dibom nuklir ambek Amerika? Ya bisa jadi ketegangan politik dek wilayah sing zona perang sing saiki koyo ngene iki koyo sulit dihentikan iki. Wis jadi apa takdire dunia, takdire zaman wis terjadi situasi sing genting ngono. Kabeh mulai gara-gara Israel ngono lho. Lagi iso-iso Amerika kan nggak mau kehilangan muka, masuk kalah rek ambek Houthi Yaman sing negara jare miskin ngono jare ambek Iran sing wis di koyo ngono macam-macam lah wis pokoke iki sing tak kuwatir Pak Wahid. Bayang oleh Amerika ngirim bom nuklir dek Yaman mbek Iran iso pecah perang dunia ketiga iki. Wah, ya gawat iki lek ngono ya. Iki iso perang dunia ketiga, perang nuklir ngono. Sing tak khawatirno ya ngono iku. Soale Amerika duwe bom nuklir, Iran ya duwe nuklir ya. Iki bahaya iki padha duwe nuklire. Bersih tegang maro waduh. Suhu memanas maro wis kesuwen wis. Nuklir ae sing siji ngeru antisipasi. Konten nuklir aku. Oke. Padha kirim-kiriman bom nuklir. Waduh bahaya ta. Nah terus lek iku terjadi ya apa, Bajo?
Lho ya apa ya? Jenenge nuklir ku ledakane dahsyat ya. Dampak yang diakibatkan nuklir ku ya luas iku. Sing tak katakan iso dadi sebab gempa bumi, tsunami barang iku. Oh, mosok iso dadi gempa bumi barang Bajo? Keminter sama niki? Lho ya ora kok keminter gak keminter ngono Pak Wahid. Wis sapa sing gak nguwatirno le bom nuklir dengan kekuatan ledakan sing dahsyat tuh bumi horeg retak pecah. Apa gak goyang bumi iki akhir terjadi pergerakan yo lempeng bumi yo gempa bumi malah tsunami wis kacau balau dadine. Bojo, pikiran sampean terlalu jauh, menghayal sama niki. Oh, kok iso terlalu jauh menghayal. Ya iki wong gak siap mbek kenyataan niku. Fakta perang itu segala sesuatu bisa dilakukan mak gitu. Ketika seorang wis di puncak kesuk rumit itu akhirnya nekat wis sudah diakhiri saja perang. Tekan tombol tombol keramat dipinat, was luncur wis mbolas. Mek aku kuwatir ae. Aku gelem ngimpi ngono moro iku. Aku ngimpi Yaman, Iran disian bom nuklir, terus Iran juga mbales mbek bom nuklir ngono Wah, ngimpi sampean niku ubur-ubur ikan lele. Kakean turu gak kena gempatokan. Oh iya, mbok Wahid wis. Terserah wis. Mek sing jelas aku iki khawatir ngono. Dunia sedang lampu kuning. Masa-masa kritis bahaya pokoknya. Pokoknya apa meneh, di zona lingkaran akhir zaman itu, akhir peradaban zaman akan terjadi kegoncangan situasi dunia sing dahsyat itu. Sono menungsa sudah diliputi hawa nafsu sing wis gak terkendali wis. Sampai perang jadi jalan keluare akhirnya menghalalkan segala cara menggunakan sesuatu yang mematikan nuklir. Nyatane wis tahu kedadian Hiroshima Nagasaki di nuklir kok. Saiki bisa jadi Iran, Yaman, soalnya Yaman Houthi wis wani nyerang kapal-kapal Indo Amerika Kadek aktif nyerang Israel, sedang Israel sekutune Amerika yo bisa jadi terjadi kelakon iki guys. Nguatirno. Nah, dibalik kekhawatiranku iku hiruk pikuk iki sing jelas iku Imam Mahdi metu Dajjal metu ngono lho. Lho ya, wis moro-moro mengko Imam Mahdi metu Dajjal metu. Wis ruwet iki. Lho pancene ngono. Sesuatu yang berhubungan Israel iku kok berhubungan dengan Imam Mahdi ambek Dajjal te metu. Kayak wis jelas iki pokoke Imam Mahdi Dajjal metu wis akhir zaman iki. Wis gak iso mundur wis dinas tak bakal metu wis Imam Mahdi metu Dajjal metu wis hancur wis. Duh wis. Jo, suwe-suwe aku ngobrol mbek sampean iki suwe gendeng. Omongan sampean gak manggon blas. Oh, aku sedang membangun kesadarannya menungso. Kok iso gak ngarani aku gak membangun nih lho. Tak bangun kesadarannya, tak gugah cek tangi nih lho. Sadar iki zona akhir zaman. Wis tondo-tondone wis jelas satu persatu ditampakkan iku terjadi iki. Gelem gak gelem awake dhewe bakal kudu duwe rasa kuwatir lho. Dajjal te metu kok gak kuwatir basi apa sih iki? Dajjal te metu. Males aku lek sampean bahas Dajjal terus wis mulai aku. Lho kok kesusu mulai sih Pak Wahid? Ditutupno ngobrole masalah iku lho Amerika mungkin iso ngebom nuklir Yaman karo iku lho karo Iran. Bah gak ngurus, bah dibom nuklir, bah dibom putih. Wis gak ngurus aku, mulai aku. Ya wis ora dadi ngopo perkara liya tak anggap sih ana legawa atiku legawa